Kami nyebat asmanipun Gusti Allah Kang Maha Asih saha Maha Welas. Nuwun nuwun amin pasang kaliman tabi sinabeto iladuni tinebihna dinolak serik dumawah ing tawang tuang punden bagong punden Ki Ageng menak sopal kula nuwun amin. Kanthi nyebat asmanipun Gusti Allah Kang Maha Asih saha Maha Welas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nur kojok dhumateng sagunging para pepunden, para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang duhupana ing pamawas lebda ing pitutur kang satu Ramadan. Kojok dhumateng sagunging para pangemban ing praja Satria Negari. Nggih pemerintah daerah Kabupaten Trenggalek. Kunjuk dhumateng sagunging para alim ulama, masyayikh, para kiai, buyayi ingkang satuhu kawula takdimi. Kunjuk dhumateng sagunging para sutrisna budaya kakung dalah putri kang satuhu bagya mulya. Linambaran Syekh Ageng Pancasila tansah kadherekaken manungku puja kunjuk marang kersanipun Gusti dan Ilahi Rabbi Allah Subhanahu wa taala. Pilih ing kalenggahan siang punika kawula sakadang mitra pakempalan seni jaranan Jawi asli ingkang sinulih asma Surya Budaya ingkang madhepok ing leladan Desa Sumurup Bendungan Trenggalek. Mundi dawuh saking kadang-kadang panitia tertentu saking kadang-kadang panitia Laskar Bajul Putih nggih Laskar Bajul Putih sinareng pemerintah daerah Kabupaten Trenggalek, Dinas Pendidikan Kabupaten Trenggalek mangayu bagya ing Selan Agung ing leladan Dambagong kang kaleres dadi tetenger ing wulan Sela. Mugia sak paripurnanipun parhargyan pagelaran ing siang punika warga masyarakat umumipun warga Kabupaten Trenggalek tansah guyub rukun sayeng saeka praya pinanggih ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerta lan raharja baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin amin ya rabbal alamin. Sepida malih mboten kata lupen kawula sakadang mitra nyuwun tambahi pangestu mugi anggenipun paring panglipur purwa madilan wasana tansah tinebina saking bala fitnah godha rencana pinangki rahayu ngantos titi paripurna. Ugi ing kalenggahan siang punika kawula mitra sareng kalian Yana Profesional Audio Production ingkang miyos saking leladan Dusun Kacangan Sumurup Bendungan Trenggalek. Sepindah malih rawuh kita sedaya pisowanan kita ing pelataran punden Ki Ageng menak sopal mugi ndadosaken sukarenanipun penggali panjenengan sami mawan watu nyuwun tambahi pangestu nyuwun tambahi pangestu Surya Budaya
Semoga Surya Budaya. Amit pasang kalimat tabit Sinna betok ila duni Dumawah ing tawang toa Gambagong buon-buon Buon-buon Sigra cekar saking papan Paloman Sigra cekar saking papan Paloman tumuju ing papan Pagelaran Jawi Sigra cekar saking papan Paloman tumuju ing papan Pagelaran Jawi Anake perbarepi Sang Bapa Surya Budaya Sigra cekar saking papan Paloman tumuju ing papan Pagelaran Jawi anake catetipun Risang Bapa Risang Bapa Surya Budaya Kanten sedya Hastukara Brata Hastukara Brata pujuk marang saipun Gusti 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 kang purba dumadi Arep sirep sidhem permanuk datang ana gegodhongan kang samya rubah datang ana sambawane kewan kang samya kumlebak
ing pangeran lumantar mitra sami kalisong ing sambi kala tinabena ing bilahi anyalakno ing panunggil laluri deepuni hamamito marang Gusti tinabena ing bilahi Gusti paringono pangayoman dumateng kula sarungan Surya budaya kaparingan asma paring panglipur para kadang kawula Surya budaya Surya budaya alisa sami sampun paripurna anggenipun sang Bapa Hastunggara Brata kunjuk marang kesanipun Gusti kang purba ing dumadi Gusti kang hakarya jagat ya Gusti kang paring pepesing kodrat ana caraka ana caraka anem nggih utusan perbane risang Bapa Surya Budaya kasta risang Bapa kang hangasta pusaka pinangka piantul risang Bapa kang sinebat Cemeti Kyai Samandiman daya katiasaning pecut Kyai Samandiman kalamun kaseblak ing awang-awang prasasat langit sigar adum rapat ketamakan gunung bakal dadi jugruk segara bakal dadi asat abyor gumebyar candraning cumlot saking Mandrawa Jen Nandra kadya bledhek ing mangsa ketiga kadya bedah kawacandra hadi muka wah roko Surya budaya Katanana sagunging bebaya ya memala mandang-mandang ing pucuk ing grana risang Bapa hamata kaji panca indriya panca lima indriya pangangen-angen risang Bapa bebasan nutupi babakan hawa sanga datan tedas godaning jalma jim setan periprayangan
tetekan gendruwo ilu Banaspati tinebena saking Pancabaya yen ana bebaya kang reridu saka jagat wetan sira bali mangetan yen asalmu saka jagat kidul sira bali mangidul yen asalmu saka jagat kulon sira bali mangulon yen asalmu saka jagat lor sira bali mangalor yen ana bebaya kang reridu saka dhuwur sira bali mring bongkoh kayangmu kalamun sira rudha paripeksa kelakon lebur tumpur tanpa dadi Purwa Madya Wasana kalis lir ing sambi kala wah roko Surya budaya Padha jayanya mandang-mandang ing pucuking grana risang bapa hamata kaji kala cakra mugi datan ana bebaya kalamun ana bebaya kang reridu saka angin sira tolak bali menyang angin yen asalmu saka lemah sira tinolak bali menyang lemah yen asalmu saka tirta sira tolak bali menyang tirta yen asalmu saka geni sira tolak bali menyang geni kalamun seruda paripeksa kelakon lebur tumpur tanpa dadi sirna lelayu saking ilahira birawe rawe rantas malang putung wah roko saya budaya Bathara lera paribasan becik ketitik kang ala bakal ketara sapa wong kang nandur wekasane bakal ngunduh wohing pakarti kalamun sira nandur wae kabecikan wekasane bakal ngunduh wae kamulyan kalamun sira nandur wae ala wahyuning bakal sirna beda wadah aja cerah beda aji aja srek beda guru aja ganggu beda bapa aja ngudhek sedaya manunggal sedayane diri para kadang para putra Surya budaya Purwa Madilan Wasara Jumbo kang kinayo sembodo kang sinedhi rahayu kang samya pinuju kanthi asesanti Suradira Jaya adene Rat Lepur dene pangastuti rahayu sagung dumadi waraka Surya budaya
sedulur abadi Surya Budaya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane sliramu ngarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Mripat iki wis ra bisa tak kedepe. Yen to weruh sliramu jejer dhewe. Kandung tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku yen nyanding wanita liya. Wis miliya tresnaku apa dhewe. Wis miliya dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe gelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa jaga. Tak sesuwun enggal paringan eling. Eling marang keluarga tansah nyanding. Ayam tentrem pangan satrena lan wengi. Bola bali mbok aja nglarani ati.
Selamat datang Bapak Agus, Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Trenggalek. Ahlan wa sahlan bikudurikum. Nggih. Sugeng rawuh saking dulur sumurup Pak.
pisahan karo sedulur abadi. Terima kasih kawan-kawanku YouTuber dari Tlatah Ponorogo, Trenggalek, Pulau Agung. Terima kasih dulur-dulur YouTuber Indonesia. Salam seduluran Sulawesi. Sadyana aku bocah Yana Audio matur suwun. Teruntuk teman-temanku semuanya, adik-adik dan juga para sedulur sesepuh sedaya, kula aturi maju kemawon monggo. Batik sik sayang, monggo keaturan dumateng para sesepuh dan juga teman-teman semuanya dari Surya Budaya. Saya harap untuk maju di tengah kalangan ya. Monggo semuanya tanpa terkecuali. Para bapak nggih sedaya kemawon. Alhamdulillah. Luar biasa. Piye lur kabare lur? Sehat nggih? Sehat? Waras? Weh, aja sampai waras lur. Angel golek pangan. Iku lek aku, lek waras wangel. Jarene dulur-dulur iki waras padha. Ron, sehat Ron. Aja sampai waras Ron ya. Alhamdulillah. Kang Sumilih nggih. Suwanipun dumateng teman-teman semuanya, halo. Ayo, tanpa terkecuali penarinya maju sayang. Semuanya. Tak panggil 3 kali. 1 2 3, ayo. Wih, katon ayu-ayu. Helah. Anak wedok jauh-jauh dari bumi Ponorogo. Pulang dari Nabire. Kemarin main di Nabire, terima kasih. Duk Deca, terus Alvia. Iya di tengah sayang, di tengah semuanya. Ya, situ. Ayo kanan kiri, cowoknya kanan kiri. Penarinya lungguh, duduk di depan. Ceweknya di depan yuk, maju. Foto sebentar sayangku.
Ah, sekali lagi dalam rangka memperingati seluan ya, apa mriki Pak? Selan nggih, nggih Kong. Derek dedonga mugi-mugi warga umumipun warga Kabupaten Trenggalek selalu dirahmati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Guyub rukun sayek saeka praya, ayem tentrem gemah ripah loh jinawi kerto lan harja. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad.